Aduh, melok dalang iki ta aku. Nyapa? Jangkrik ndengenane kapan ngutang aku 500 wis dibayar dalang iki. Oh ya melok iki neh to. Jek lak duduk iki to, Pak. Masa dalang iki? Cah iki ta? Kuwi kapan? Aku Bah, kapan? Lha kapanane jarene bayar pulsa ra bayar-bayar kok. Lho tapi kan kono duwe bon aku 750. Aku diutang kok ora apa-apa ning kan bonmu 750 aja. Lah tapi nek sampean wis balekne to, Bos. Lah kan tak cokne berarti amamu genten diutang 250. Kuwi yo ngono lho, delok entuk hitungan lho. Dalang hitungan 250 dihitung lho. Jane kocul kuwi to dalang. Dalang rupane kaya takir plontang gitu. Angel melok sampean gah aku ngono ngerti yo ngene lak dalang iki. Mulih aku. Mulih tenan aku. Wis semua. Budal. Ora budal. Iki lho aku pomo sesuk ora nyemayani wong no ranyang. Tenan. Lah permasamu sesuk ki oleh apa kok aku lho masuk kok mau supayane wong. Lah, Ora oleh kok kuwi njaluk Pak Lurah. Lho, piye to iki? iya boloke. Lho, aku rene permasamu terus ngejak dirimu tak kon dagel apa ora? Oh, gak. Ora. Lah piye? Lho, aku teleponku piye to kene? Anu tanggal Songo. 9-0 apa ora? Lho, lah ya kosong nyauri apa? Kosong. Kosong. Lho, kosong ya aku kan ngomong ngabari aku ndalang. Duh. Lah kok nyapo teko? Iki urusane piye, Jangkrik? Lho, Iki urusane piye iki aduh. Ora lho ki jelase piye lho Dik kok kadung lucu awake dhewe suwi-suwi. Piye lho iki lho? Genahno lho iki. Genahne lho ngono ora medun saiki lho. sesek ta? Oh, sik. Aku genahe aku telepon Paduka Ndara Bayi. Wah, wer melon dagel ta apa? Cukup loro iki karo aku wis lucu iki kok. Kuwi anu woi ngono kuwi dran kulit-kulitane Dik. Urung patek mateng. Kaya sawontah. Enak sing kaya ndok bebek. Sapa? Kamitwa Pujiono. Ning kene iki bolo kabeh sae. Bolo kabeh. Aja ngedek-ngedeki lho sampean. Ora ngedek-ngedeki. Aku genah cetok. Telepon mau angkat. Del, hai sae. Tanggal 9 lunga apa gak? Kosong, Bos. Lah kosong aku kei kabar aku main ning gledhuk. Apa aku ngongkon pean takon melu aku bayar pean takon dagel ben lucu. Ora mbok kon dagel ya? Oh gak. Medun saiki Dik ya timbang. Lah kok wis kadung lucu kok malah gak enek sing Iki genahe lho, Bos. Aja nek ngedek-ngedeki kancane lho mani. Lah genah bener. Gane saking kene yo terserah to sesuk kan ya sesuk aku. tenan ya ora rencanane aku ki kok lucu lho. Apik lho iki kok pel-pelane anyar e. Iki sepelane wis apik ngono to. Anyar e. Ya digawe ning kene, ora masalah to. Piro to ragatmu? Wah, panggung rejo kene pol bensin 10 liter le. Ngawi kene piro mayuto? Ya Allah. 150 lho PP.